Wonten pamundhutan lagu menika Sri Huning. Oh, Sri Huning. Ingkang nyuwun tembang sinten, Pak? Ingkang ngresakaken lagu kala wau beneripun Bapak Wasdi. Bapak Wasdi. Nggih. Niki garap tayub napa? Garap tayub mungkin digarap Bojonegoronan, Mas. Oh, ngaten. Niki Bapak Wasdi kan ora nderek minggat kersa mboten, Bapak Wasdi. Kok menawi ya Mas. Kadosipun dipun makiraken. Oh, ngaten. Sinden nomor 2 saka kan sebelah. Oh, yang Mbak iki. loro. Nah. Mbak sinten paras Mas sinten, Pak? Nah niku Mas niku putrane Suwargi Cak Diking. Oh, iya. Kok maksudnya wedhus kae? Sangen. Cak Diking sing gawe lagu kae lho, Mas. Oh, lah nek nggonku Cak Diking itu. Ya. Coba ngadikon dulu. Maestro campur sari. Betul. Nondo kakak. Ora ngono, ora ngira, ora ngimpi, ora turu. Lho, kenapa? Ngelamun. Bengi iki awak dhewe iki bejo kemayangan betul masih bae. Sampe sing nganti putranipun tak bikin nggih. Nggih, leres. Asli Pak nggih. Real. Real asli biasa. Ari asma sinten? Nggih kula tepangaken apik kula Sasa. Oh, Ibu Masa. Tenang, agak kurang sehat. Niki mau wis periksa ning gone Pak Dokter. Lho, nek saya doktere loro apa? Doktere ora loro, sing loro bae. Ini kan ning Pak Dokter diperiksa. Lah yo diperiksa karo Pak Dokter. Lah jare Pak Doktere loro apa? Doktere ora loro, sing loro bae. Iki lho, iki kan digone gone Pak Dokter diperiksane, Mas. Iya, mergo anake kurang sehat. Lah yo Pak Dokter kondome Pak Doktere loro apa kondome? Doktere ora loro, sing loro bae. Ngeken. Samane piye to, Iya Mas? toh. Iki diperiksane to, Mas. Iya. Lah Pak Dokter ki omong apa ae? Akeh reno-reno macem-macem. Maksudnya kondo loro apa? Doktere ora loro, sing loro iki. Dokter gorenge tak paten. Monggo Mbak ngaturke salam kangge masyarakat Tambak Roto. Tambak Roto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya sedaya nggih. Lah nek ra sehat kok nonton wayang kaya ra turu ning omah. Lah jane lho Mas, kok yo Mbak Sasa iki lagi apa omong sing apik iki ndongakno warga masyarakat kok mbontai iki lho kok yo. Lah iki lho sehat delok wayang lho sehat gitu. Ora sehat kaya ndongakno turu ning omah. Iki ndongakno kok so. Terus Mbak. Sehat sedaya nggih? Nggih. Yo kabeh masuk sehat mung separuh tok. Apa ya ana Mas? Sehat mung separuh apa ya ana, Mas? Mas kok piye kok lumpuh nih kok? Mas sehat separuh tok. Lah nek jenenge wong urip kan penake sehat to, Mas. Sehat, awake sehat, seger waras nyambut gawe iki ya kepenak. Lah nek gawean, lah nek nganggur kok ya penak. Lho nek nganggur ora penak. Penak wong loro. Kok loro penak gaweane turu? Heeh. Dulur-dulure tangga-tanggane padha besuk. Padha ngendangi, padha tilik. Ya ora kuwi wong siji biasane gawe roti, gawe buah sik ninggali dhuwit 100. Aku tau lara seminggu kulit tuku wedhus karo tak toko. Dadi nek lara penak. Lah ora nang lara kowe. Sik to, kok ndang posisi iku. Posisi aku iki kok Zon. Badhe ngaturke tembang apa, Mbak? Niki tasik sekolah napa? Sampun lulus, Mbak? Sampun lulus SMA. Sampun medal. Medal apa napa ditokne gurune? Jenenge metu ki yo bareng-bareng kanca-kancane, Mas. Kok oh metu bareng. Metu bareng. Oh, sae metu bareng sae. Dan ini saya kuliah. Oh, sampun kuliah iki mendhet apa S1 napa? S1 bahasa Inggris. Sepundi? Unikal. Oh, unikal. Benten kali kula ning ngoten. Sampeyan yo kuliah? Kuliah ning ndi? Ning Utumu. Utumu dhewe. Kuliah kok ning Utumu piye? Universitas Diponegoro Undip. Universitas Gajah Mada. UGM. Dan Universitas Tugu Muda. Untung oh iya. Lah iya ning Utumu. Kowe ora tau kuliah. Kuliah ning Utumu gak? Amin. Ora mampu. Mampu kok inget piye to kok. Mangga Mbak Yu. Aku jurusan apa? Bahasa Inggris, Mas. Oh, Mbak paling enggak sarjana pendidikan apa? Pendidikan SPD. Aku Eskom, sarjana komputer. Jenenge Mas Aditya SSN, sarjana seni. Lah kowe apa? Aku gak sarjana, aku SH. Sarjana hukum? Ya. Lah SH? Sonoren.
Kalau kita langsung gorek ya. Aku biyen tukang song Paling kan sekolah sing dhuwur. bojoku wis man. Bojomu bahasa Bojoku iki titele SPD MMD. S2. S2 Mas. SPD MMD lho, ini magister. Ndak ngono. Lah nek anu SPD MMD sekolah pedodel mergo meteng dhisik. berarti terlalu geragas. Kreatif Dingul kuwi lho lumayan kok mboten iki. jarang lho bocah SMP iso meteng kok ngawur. Iki memang keunggulan. Ora keunggulan yang wis nafsu. Berarti mbakne kowe nikah nek kelanjutane bojomu ora meteng rugi. Wong meteng dhisik iku nggih. Kowe ambil. Wah, dene anu ambil. Iki gak putra. Wah, itu bahaya iki. Kowe bangga. Bangga piye kok. Bojomu saking senenge meteng, kabeh barang malah meteng neh lho Mas. Tapi kok iso meteng lho kabeh iki. Apa pemerintah kok iso Mas? Ora cocok KBP bojoku ora mandi. KBP iki biasane mandi. Nah, langsung meteng kok Pak. Kok iso? Lah piye pilih diombe lagi tok gunung kathok wis tok bengkok. Yo berangas iki kok. Ya keunggulan Terlalu ingin gitu ya. Kalau pengen pamunggutan. Nggih, sing kuning kalau mau. Ya. Nih, garap. Ya langsung bawa kibole ya Mas. Mas bawa ya. Seriune bawane ngagem bahasa Inggris kalau bahasa Oh, Jawa. iya nganggo bawa ya kena. Sik to. Pas basa Inggris sekolahe kok nggon bawa basa Inggris. Nah menawa kok Mboten sabaran ya. Iya langsung. Ampun disiksa riyen Bapak Ibu. Bapak dipecuti kok sasa. Dalam Bapak dipecuti kok. nggih. enggak apa-apa, rasanya kayak digigit termodal. Bapak disunat ae kok. Sibuk Mas. Sindek komen banget di Yuk.
Mumpung larasipun sing drosana Mas, ilir-ilir Mas, Mas. Oh, sekali. Ilir-ilir tandure. Penyantun tambak rotone lan piyang budaya Mas. Leres Nggih. Nyatanipun tesih wonten ingkang ngresakaken ilir-ilir lah menika dipun tengeri wajib. Nah, berarti kudu metu. Nggih. leres Pak. Nggih sembodol mboten namung nyuwun tapi ugi diparingi Dono Arto. Yes. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah, rezeki barokah. Amin. Ora lokak ning saya kebak, makmur sarwa kang tinandur gemari balot jinawi, panjang umur kathah rezeki. Amin ya rabbal alamin. Nah, pamundutan ini dereng dipun pinangkani menika lagu-lagu ingkang bernuansa dangdut. Dangdut, kalau wonten pamundutan saking Bapak wonten anu Bapak Kondo. nggih permintaane tembang saking Bapak Bini Conan. Nggih. Seperti ini saja. Jadi taknan ya. Bini Conan. Taknan. Nah, Bini Conan kalau mau nggih wonten. Nggih. Jalan goyang, Bukit Ijo kali negara angin. Istri kebayang. Nah, Rasa nyanyi, rasa nyanyi, rasa nyanyi ben Mas Roy. Kati Komon, Ya, kita mereka. Mbak Kimon, kenalan dhewe pokoke Mas. Dari jenis Pokemon. Pokemon itu Kimon. Pokemon. Mengke lagu-lagu yang dereng dipun pinangkani antara kamu gara-gara Mas. Siap. Nih, Iki wayangnya ditanggap nganti santai solar. santai solar. Wah, solari diselisih makan tidak Terus Terus bari ya Mas. Terus Ibu mati rampung jam 7 pagi kersa. Tesek kuat. Niki spesial untuk tambak rono. Biasanya wayangan jam 3 jam sekawan rampung. Niki rampungnya mungkin tetep kados biasanya. Lah
Sakira nek mundur nek tekan jampeng kok yo. Ya aku lho sing ra kuat. Ngenjang kula pindah dateng Sawangandara, Mas. Oh, Nggih. teng Daerah mriku Sawangandara. kidul. Oh. Sing teng daerah mriki caket mriki mungkin tanggal 9 wonten Kedung Sega. Oh, kosong. Kedung Sega mriki. Ngapunten kok mboten saged. Oh iya usah biasa ngono lho kok yo. Kedung Sega ning nganggo wayang kulit, Mas. Oh, Kulit apa? Kulit kacang. Yo wayang kulit tenan. Kulit ya kulit kayak kebo kok yo. Eh, kenalan karo Mbak Kimon Gajah. Mbak Kimon namine sinten? Ya ini Mbak Yu panjenengan asmanipun sinten? Asmane wis mari. Lho, naminipun sinten? Naminipun sinten Mbak Kimon? Mbak Kimon rasa disebut. Ya awakmu ya awakmu. Jenengan paling asma sinten? Bola bendes. Kimon. Di dalam saking pundi, Mbak? Saking kota batik Pekalongan. Saking saking Pekalongan. Seneng ya ketemu bocah dumblung. Ya dumblung ini apa nih? Pinter ya, Pak? Pinter kok gemblung. Gemblungi ya. Oh. Langsung kayak kiye. Kayak piye? Bahagia jadi wong gendong. Bagian banget dong. Bapak Bagian sinyal apa? gemblung ora piye piye. Dia nek kates bahasa ngapake apa? Kates. Gandul. Gandul. Oh, kata sih gandul. Nongko. Pelon. Cecek. Cecek. Nangka tok. Cecek tidak. Nongko. Ini cica. Nang udah duduk blas. Kencot aku rugi nek Kencot ya apa? Ini kita ngele. Oh, kencot iki lesu, lorong ngele. Lesu, rasana bahasa beda-beda daerah kulonan Jawa Tengah nganggone huruf A, Mas. Nek daerah Jawa Tengah sisih wetan nganggone O. Umpamane nek ning kene sega, nek daerah itan yo sego. Meja ngono, meja. ana ning kono, Ana. kontal ning kono. Nek kacamata, nek kacamata. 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 Ning kono kacamata. Sego, sega. Sego. Ning kono sego ana, Ana. meja, Meja. kontal. Kontal raruh lho kok ora. Kontal apa? Kolu. Kolu apa keselak. Lelet. Mangga. Baik. Mangga. Gemine lagune Mbak Kimon apa coba? Ora wae ana gerangin. Kurangin nggih. Dan tulisannya ini langsung. Nggih. Kuncinya Mas. Kuncinya apa Mas? Ini Wih, sabar, ini sabar. Lu kira mau menjalani hidup. Minar apa mayar? Apa kopran? Ya, ini terus tekan jenderal barang itu. Mayor ki ora terus tentara, Mas. Mayor ki kunci nada. Ya ora nanggap cerewet. Nyanyi ra iso kok iso. Dene. Iso suara nada dering. Tapi kan kedel. Udah kena banyak. Banyak loh. Janji
wangkonipun ugi panjang. Oh, ngaten. Nggih, mangke pun sambut gara-gara nggih Mas. Iya, Bapak siap. Bareng sumene Wonten-wonten mebul yang keneng soro lewat. Mau tremeng kono. Budaling Pradya Bala saking negari Majapahit. Yen to Candra pangakan Dyatra Bangka candrane. Oke, Pak. Jangan pulang dulu.